Ya, joget kanthi kecer kabeh. Ya. Ya diurupne sik. Wilujeng dalu selamat malam. Waduh, didemek sik pucuke ya. Piye? Iya, iya. Hei! Ngene iki cah-cah seneng ngene iki aduh. Nek iki bar cuci mata Mbak Nandasari lagi Mbak Manohara. Saya seneng mergo saya cantik. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Wilujeng dalu selamat malam. Aduh, lama tidak jumpa. Kenekno. Kok iso kenekno? Wong jogete feminim ono sing nyentak-nyentak lho. Lah padha lanange ya kenekno ngono nyapa to, Mas? Oh, lanang to? Tinggal. Romaksaku. Aja ngono lho, Mas. Tak ngono. Nyapa? Aja jaraki aku. Penyebabe. Engko nek konangan pacarku. Sapa ta pacarmu duduhna ta duduhna? Rahasia. Mbok duduhna. Pacarku nang Solo, Mas ada. Oh iya. Nuwun sewu. Sadere ngaturaken salam rumin nggih, Mas. Harus salam dulu. Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iki penonton bayaranmu iki. Iki muridku, Mas. Oh, murid. Murid. Lho aku kan guru PAUD to, Mas. Oh, guru PAUD. Guru PAUD. Anak-anak diam dulu ya. Ibu guru mau bekerja. Iya. Tidak boleh merepotkan. Guru mutan. Kok guru ngemutan gitu kok. Guru mutan kok guru. Guru mutan iki apa, Mas? Guru mutan ya wis teng krintel. Mosok. Oh iya iso mutan ya teng krintel. Apa mbok kira tukang son gaene ning hotel? Ya. Iso langsung nyasare tukang son iki lho. Lah piye? Salam sik. Salam sik. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika teng desa menapa Kang? Dusun Bulu. Dusun Bulu. Desa Putren. Desa Putren. Alhamdulillahirabbil alamin. Acaranipun bersih desa nggih, Mas. Bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun. Oh, dusun iki. Nggur sak dusun iso ngrawuhke jenengan. Alhamdulillah iki nek ora marga masyarakate fenomenal. Terus warga masyarakat iki wong seni kabeh, Mas. Ora mungkin nekakne awake dhewe. Betul. Mungkin paling ya bersih desa nanggap tip. Ya Ben irit. Nah, ben irit. Sarehne iki ya warga dusun kene iki wong seni kabeh, Mas. Wong seni ya. Juga diparingi rezeki yang melimpah sama Allah. Betul. Rasa syukurnya adalah menanggap wayangan. Hiburannya. Alhamdulillah. Mau mboten kudanan to Mbak Manohara? Mboten wono Pak mobil. Oh iya, maksudnya pas sampai sini sudah terang toh? Alhamdulillah udah terang, Mas. Tenan aku lagi rene mau lho, Mas. Jemeke sak dengkul. Mosok yo. Ora percaya. Sak polok sak dengkul nek mu mandek-mandekne lho. Maksudnya sak dengkule kirik. Kirike dhisikno kok iso. Iya. Maksudnya ya alhamdulillah Mas najan to bar udan deres nggone jemek kaya ngene. Aku karo jenengan tetep iso menghibur masyarakat. Harus seperti itu. Aku ya lagi roh iki, Mas. Piye? Dalang kok dipempesi lho. Iki udan kene mau teles. Iki dudu pempes ning kresek. Batinku dalang kok jompo aku. Maklekmu. Dalang kok dikeki kresek. Karo sak kok ora kajen men to, Mas. Masamu dalang bosok apa piye? Iya. Batinku walah dalange po stroke Kang. Ora iki mergo teles mau sore ketrocoan. Oh, sampean teles. Lho. Piye ta? Mau ki udan terus nganti tekan kene, mula ki dikeki kresek. Tembus. Aku ya tembus kok Mas, ki tanggal pira ta? Jare lanang kok tembus. Lah terus kok Mas. Biyo. Tenan iki aku biasanya tanggal 15 gitu Mas. Oh lagi subur-subure. Lagi subur iki maju to Mas. Ya biyen era men aku ayo kaya ayu-ayu wae model. Tak kira ki aku arep meteng ngono Mas. Lah kok tibake kok tembus aku ngono gak sido berarti. Ngosek to kok iso ngomong meteng iki sing ngetengi sapa sing mentolo? Ya Deni kae lho Mas. Oh operator son. Operator son gula aku sing elek-elek ngono kuwi ae. Sing apik kaya jenengan sing gane kaya jenengan nglarani ati. Nek ora percaya akeh buktine.
Nek apa? Aku mending golek tukang son ngono kuwi Mas aku. penyebabnya apa? Wis elek orang larani ati. Duh, dampak ampune nilai positifnya tukang son apa iso ngladeni kayak sampeyan ngene Bisa. iki? Piye? Penak Mas ndek bojo tukang son. Penake tukang son. Alah kerih. Kok iso kerih lho? Lah kur diuntiri tok. Ngene ya ngutiri. Tanganmu kok pinter wesan. Apa kira-kira mbiyen ya tukang son? Belajar ning Deni. Oh, belajar ning Deni. Aja nemen-nemen nek karo Deni, Mas. Hanya apa? Kowe engko nek pas ning hotel kowe engko di VC. Wis tau kok. Kurang ajar. Aku dipameri tak pameri genti aku. Sing penting aja konangan pacare lho ya. Hei! Aja ki. Maksud pacare Deni. Oh, pacare Deni ya. Ya. Alhamdulillah derek ndedonga muga-muga masyarakat marga mriki Mbulu nggih Mas. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Yo panjang yuswa. Amin. Rezeki ingkang melimpah. Amin. Mugi-mugi panenanipun taun ngajeng nggih saya kathah. Sabatanipun gadah hajat menika nggih beri dusun menika. Bersih dusun. Panenane saya melimpah. Saya melimpah. Tapi aku salut karo Mbak Manohara. Injih. Tegesipun panjenengan niku seniman yang mandiri. Oh, mandiri mandi sendiri, Mas. Mboten ngaten, maksudnya Pripun, Mas? kalau nyinden prei yo ngrias manten. Alhamdulillah. Jadi pemasukannya iki bukan hanya satu lini. Jadi dimasuki pirang-pirang. Oh, tenan tra begenggek, Mas. Jenengan yo ngono lho. Maksudnya iki bukan hanya dari nyinden. Finansialnya Mas. Ya, finansialnya. Alhamdulillah. Ngeten iki dalu nyinden. Bengi ngrias. Bengi ngrias. Awan sithik ngebong boto. Apa-apa kok mbok layani lho. Aku ki apa to Mas sing ora? Kabeh sepenting halal, Mas. Lho, tenan aku gitu Mas, sepenting halal. Engko ngebong boto prei, ngrias prei, dekor prei, nyinden prei, aku golek wedi, Mas. Lho. Apa-apa lho ya. Aku ki apa-apa, Mas? Nek ngono aku mempunyai satu permintaan buat Apa, Mbak Mas? Manohara. Nggih. Nek pancen sampean ini memasuki dunia rias manten itu berapa tahun sudah? Alhamdulillah kalau nyinden itu dari tahun 2010. Nyinden. Iya. Nek rias. Habis itu menjegur ke dunia rias. Kok menjegur iki basa ndi to? Iya, menyelami. Loh, kok menyelami iki kok jeru apa piye? Terjun. Gunung apa piye terjun iki kok? Piye maksudnya iso ngrias wis ngono ae. Piye ya, sik. Anu menyemplungi iki kok kedoan apa piye kok nyemplung? Delepi. Mosok jeru, Mas. Lah jeru ora kira-kira. Oh, sakilan kok. Oh, sakilan ya. Anu berkecimpung. Nah, berkecimpung bahasane sing pas. di dunia rias. Itu dari tahun 2013. Oh. Setelah lulus sekolah, alhamdulillah belajar rias sama senior. Sampai sekarang alhamdulillah tidak pernah libur, alhamdulillah lumintu Nggih. Nek ngaten sok aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riasana karo manten wedok ya. Karo sapa, Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh gitu. Kan marai ya aku wis entuk WA kuwi lho, Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, iso mari kok. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Oh, emang, heeh. Sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Alhamdulillah sami kalih kula. Pun tak suda. Enggak apa-apa Mas, itu namanya mencari kepribadian diri. Mencari jati diri. Mencari jati diri, tidak masalah. Semua orang itu mempunyai pribadi masing-masing, mempunyai cara bagaimana supaya kita kedepannya lebih baik lagi. Enek tembunge kiai, luwung dadi mantan bajingan timbang dadi mantan kiai. Nah, ngono lho Mas. Kaya kancaku ki ya ana jenenge Heru kuwi. Wah, Ketoke lanang Mas. Ketoke lanang ini. Basa ngono yo gak Mas. Piye? Duwe aplikasi oren. Apa oren iki? Rahasia. Aku ndak ro nek iki. Menika wonten pamundutan apa Kang Mas? Pamundutan sementara belum ada. Belum ada. Jenengan merdeka mawon nembang untuk salam pambuka untuk dusun Bulu. Oh injih. Apa arepe? Heeh, bawa sendiri apa ditemani monggo? Sendiri riyen mawon. Oh, sendiri riyen. Oke. Menika bapak-bapak nggih wonten. Kula tak ngladosi bapak-bapak kali ibu-ibu riyen. Sip. Ngoten nggih diutamakne untuk yang
bapak-bapak dulu. Mbah Kung sing sebelah mriku nyuwun langgam napa Mbah Kung? Heeh. Napa Mbah Kung? Hanelongso? Rene to karo gawe ketan ngono, celak krungu. Menika Pak Lurah nggih rawuh? Pak Lurah rawuh. Ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika nggih? Oh lha iki lho Mas, delok warga kene iki selain nanggap wayang Mas, sing delok ya diindumi aqua lho Mas lho. Kayak wong dodol. Wong dodol. Walah batinku tak kira kok diindumi aqua sitok-sitok aku. Pak Lurah wonten menika nggih, rawuh nggih? Ingkang pundi Bapak Lurah? Ingkang pundi ngapunten? Oh ndamel peci, nggih. Pak Lurah menawi rawuh, monggo pinarak dateng mriki. Wau pun meling mboten minggah, Mbak. Lho, non? Mboten minggah. Mboten minggah, mboten napa-napa, nek mboten minggah 500, nek minggah 50. Kok iso diancam? Monggo dipun sepoti kagem Pak Lurah nggih. Lho, masih lenggah to? Masih lenggah teng mriku liya nika. Ampun jenengan pun teng mriku nggih Pak Lurah, mengki kegantengan jenengan mboten ketinggal. Oh. Nah, kenging mriki namung ketinggal wajane mawon. Ah. Lagi. Monggo sepote Kang Mas, kagem Pak Lurah. Monggo aja, heeh. Kersane regeng nggih, Mas. Nggih. Monggo Bapak. Medal mriki mawon Bapak. Nggih. Mas, Pak Lurah rawuh. Oke. Aku tak siap-siap sik ya, Mas. Jas. Piyo. Sayang. Sik to. Tak deloke lanang apa wedok iki. Mun nyerondang lanang apa wedok iki. Tak gawe laporan karo bojoku ternyata Manohara lanang lho minyak kita ngono. Miki satu lagi ya. Ngapunten lho Pak Lurah nggih. Pak. Nggih. Jenengan napa mboten pirsa nek kuna niki nguyuhe ngadeg? Nembe kepanggih betul Oh pirsa to. ngoten. Nggih Bapak. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu Bapak. Mugi-mugi jenengan pinaringan sehat nggih. Rezeki ingkang melimpah. Taun ngajeng saged nanggap banci melih. Alhamdulillah. Nggih. Jan aku. Nanggap banci melih lho sing tak penake. Lah pripun to Mas? Ya ora apa-apa. Pak Lurah mau mriki sarimbet kali sinten? Kali sinten? Oh piyambak. Alhamdulillah Pak Lurah ki duda saiki Mas. Kok iso lho? Lah jute dhewe no. Berarti nek ning kene iki bojoku Mas. Oh ngaten nggih. Lah klambine padha lho karo aku lho. Oh iya kuning. Sarimbita. Nggih sarimbitan nggih ya. Aku nek nyeluk ayah Mas. Iya. Ayah Joko. Ayahane oke. Sarimbitan serampangan gitu ya. Injih Bapak badhe ngaturaken napa kagem warga masyarakat mriki. Monggo. Mau pun kula aturaken nggih. Lah kula dereng mireng kok. Nggih. Mugi-mugi warga dusun dulu diparingi anane napa niki? Bersih dusun. Bersih dusun Okay. diparingi kesehatan. Amin. Diparingi kelancaran napa sing dadi angen-angenipun. Amin. Nggih. Nggih. Pun niku nek lancar nek sedayanipun niku komplek Mas Delang. Nggih, nggih leres. Lancar niku sembarang judu, sembarang rezeki, sembarang lancar. Amin nggih. Nggih. Nggih ngoten. Alhamdulillah. Panjenengan badhe nyuwun langgam napa? Manut. Lah monggo. Kok manut Monggo, to, Pak? Bapak. Manut. Monggo. Lah jenengan badhe nglagam napa? Lah monggo. Piye? Kalau betul sakit nyanyi. Mboten napa-napa nyawer nggih sangsang. Aduh. Monggo. Napa kalau isone ngerpek niku? Napa? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Napa? Lho, Mboten napa-napa ngrepek mboten mboten napa-napa. napa-napa, Bapak. Heeh. Bebas mawon napa langgamipun. Napa nggih? Mendem bedokan saged. Oh saged. Kok trimane mendem banci saged. Pun to. Iya, kula digonceng nggih. Oh ngoten. Piye Oh nggih. Nggih. Jantenan.
Mas Tris, endi Mas Tris? Nika teng panggung. Mas Tris ora ketok iki. Kele sing ibot ning ngisor, sing ibot ning ngisor. Lah saking irenge kok ya. Mangsaku kok. Ayo Mas Tris, mendem wedokan Mas. Mendem wedokan yo, Pak Lurah duet bersama Mbak Manohara kaya ngapa yo regenge. Yuk coba kaya ngapa. Yalah, masih bersama Sutresno Laras. Aku njaluk dirabekke. Oh dikawinke bae tulisane. Dikawinke. Alon-alon ya, Lil. Ya. Karo mbok iya karo sapa to, Lil? Ya. Karo sapa? Karo sapa to, Lil? Sing penting ana nyawane. Mboten napa-napa najan to mboten pas mengke kula sing ngepasne jenengan mendel mawon nggih. Jenengan lebokno nggih. Nggih. Aku gak. Iki lho ngono, Pak Lurah sing lebokno. Pak Lurah yo kok melu-melu. Apa wis ro dalane ya? Iya. Monggo, Pak. Heeh. Sekedap, kiri-kiriin. Yen mengko mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya dole dongane Simbok aku wis gedhe ana getaran aku tuwono simbok weteng kuluwe ana prawan coba takokno dole
kawinan aku iki wis mendem wedoan aku simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong yen mengko mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Ajar. Suarane sae nggih. Sae. tapi soalnya juga ngerpek loh padahal Oh, mboten Mboten napa-napa. napa-napa. Mboten napa-napa Pak Lurah menika jenengan menawi nembang ngrepek mboten napa-napa ya Mas. Mboten napa-napa. Pantes wae ya Mas. Pantes. Saestu. nurune ra apa-apa kok ngerpek nah Nggih mboten napa-napa, pantes mawon. Menawi pantes melih nyawer. Kok panggah. pun ngoten mawon nggih Nggih, matur nuwun Bapak Sampun, Lurah. Bapak. Paring Nggih. pangestu. Niku namung guyon lho nggih. Guyon. Garei lanang lah, apa mau wedok no 500 yo ora. Lho, Bahaya. kula niku Pak, nuwun sewu nggih. Sak jenengan pripun? Marai lanang cara wedok 500.000. Yang kula niki lho banci niku lho dinyang 10 yuta. Juta ngono. Mboten kula wehne wong dase sak dase. Karek kami serondol aku. Wis aja kakeh 100.000. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, sembah Matur nuwun nuwun, nggih Pak Lurah. matur nuwun Mas Dalang. Nggih, matur dherekaken Bapak. Nggih, plaris. Dagangan kok Mas. Laris sembah nuwun Pak Lurah nggih. Kula dongane panjang umur, murah rezekinipun munggah swarga. Nah. Sapa melih sing pengin munggah swarga monggo. Kok malah kabeh kon nyanu, heeh. Kon piye Mas? Ki ana permintaan Mbak Mano. Oh monggo Mas. Yono, heeh. Ana permintaan tinggal katresnan. Oh nggih. Bersama Mbak-mbak ya. Mbak-mbak sinten to? Yo Mbak-mbak Presiden Astabrata. Oh ngoten nggih. Ingkang pundi menika? Mbak Berdua Den- napa satu? Satu dulu. Satu Mbak dulu Denko, Mbak Denko monggo. Sepatica. Niki putrane Budar niki lho. Budar sapa? Bu Parsini kok. Parsinem, Nggih, Mbak. Parsinem. Mangga Mbak Denko di Sepatica. Ya, yuk. Mlebok di jalanan. Oke. Yo. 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 Mbak Denko. Alhamdulillah ya Mas. Sugeng dalu Mbak Denko. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Ki yo banci Mas. Ora asli iki. Lah suarane luwih gedhe kono timbang aku kok. Lah wis anak-anak kok. Oh anak-anak. Nek wis anak-anak ki gedhe ngono kuwi. Mboten nek wis anak-anak iki berarti kan wedok asli. Oh. Sampean wis anak-anak urung? Urung. Jareke wis tau nglairne. Wis tahu Mas. Heeh, rambutnya ning gulu jare. Kok
Iya. Ora ya. Ora Mas, kuwi tak WSG masalah. Oh, mbok USG. Salah Mas, tak WSG. Lho, kok salah piye to? Lah aku kan ketoke kok biasanya kan tanggal 15 ki deres to Mas. Biyo. Lah kuwi aku petang sasi urung blas. Weh, petang sasi blas. Aku Terus kok, tak kira aku pemeteng aku ya. Heeh, terus. Baru kuwi tak USG Mas. Lah kok jare dokter anakku cacat. Loh, kok cacat? Lah di USG kan neruh to anake sikile ning ndi tangane ning. Heeh, betul. Basa kuwi Mas, lah kok jare dokter anake jenengan cacat Mbak Manuhara. Biyo aku ya nelongso Mas. Heeh. Mosok anake sinden kondang kok cacat. Kok cacat? Heeh. Lah kok di USG ki Mas, Heeh. ndase gundul. Ndase gundul. Heeh. Ora metu rambute, lah kok rambute ning gulu Mas. Apa enek rambutnya ning gulu iki? Sumpah enek kok tak duti fotone. Gua aku yo duwe nek. Untuk kuwi tak kira sikile metu ning njaba. Ora saestu lho. Anu, permintaannya ninggal katresnan. Ninggal katresnan yuk. Anu dibawani sik. Oh dibawani. Pektor bawa tor. Pamer Rene. suara. Nah iki lho Mas, anakku ki ya iki sing metu ki. Ayo Nduk, ayo Le. Sing rambutnya ning cengel ki. Rambutnya nang cengel to. Cengel apa gulu? Bawa tor, bawa. Ayo Rene. Lah iki lho Mas, anakku ya iki metune Mas. Tapi kita ora nek cengele. Iki karo Pak Lurah kene iki duwe anak iki aku Mas. Oh iya. Iki. Walah le bocah kok saugel. Saupil. Bocah kok saugel jare. Tentu walah. Bawa sesuk ora melu Pektor. Apa sesuk ora melu? Mbok jare anu Arep ning ndi we? ulangan. Oh, ulangan. Ulangan besok cah TK mlebu Mas. Ulangan. Walah. Mas Senin nak besok upacara barang. Ki Iya Mas anakku. sabar dawuh. Iki anak sampean nih. Anakku. Anake iki. Iki lahirnya ra gelem sesar, normal ya ra gelem. Lho, lah piye? Lah piye? Diplotot. Udun lho piye botot kok. Ninggal katresnan sing dadi permintaane bawanono gandrungen. Gandrungan le, Mbak Yumu le. Loro iki digandrung iki. Ora karo mboke digandrung. Ya, iya. Gak apa-apa to. Apa pengen kualat kok jambu mente ndase ning ngisor. Nang le kono wis musuh Piye iku jajal. rasane ning dhuwur panggung piye? Ah hanyep bae becek tenan ae. Tenan iso sujune nggonku keset. Jumek. Nggonmu keset. Maksudnya lho, memang ngomong apa to? Memang ngomong apa? Becek. Lah yo nek kene jemek to. Jemek. Lah iki sujune nggonku keset. Apane? Lah ya pikiranmu ki aja ngeres. Jenengmu Victor kok ya ngeres. Jangan mempunyai Victor, pikiran kotor. Neng kono ke lo keset nggone. Oh, gone lugu. Nggone lugu. Mbok kira apa? Ya, Sisil kok keset. Ya dibawani jajal coba kaya ngapa. Digandrung. Nah, ndang le ayo le. Mboke pengen roh anake sing lanang gandeng dhewe iki pengen nek gandrung wong wedok iki kaya apa polahe ngono. Ning gandrung aku sing diingeti sing ndi to? Lah ya kuwi to. Ingeti iki kene aja tengah. Nek ingeti kene wi rumbu kuwi. Aku mau ki ngingeti rai yo. Rai iki ning dhuwur pasuryan sing ning dhuwur. Kuwi ya rai lho. Rai. Kowe Rai lok. aja kuwi rambut tok. Ya kok dikerok. Aja diingeti nah. Salah. Iya. Wong iki ya tau Mas anakku kuwi. Nyapa? Mosok pegel aku. Enek wong adus, "Bu, aku melu adus wis gedhe kaya ngono lho, Mas." Wis Kok gedhe? melu adus buke iki lho. Lah terus mbok layani ora? Ya wis kene adus adik buke kene aku ya ngono. Bahasamu lho kok dilayani. Lah wong enek wong adus lho. Lah kok ngene. Lho Bu, lah sampean iki adike kok apik mendawa ngono. Lah terus Adik apa? Adik. Lah kok jare adike wis ketok ndase ngono. Lah kok dibatek kok, Mas. Wah, perempet ning weteng. lah pikirku adike kok lucu Mangga tintingane Mbah Marvel. Marvel. Mas Marvel. Kaget aku jeneng Asmane Mas Marvel. Ayo, ndang le. malah balik. Pikir jane nyapok. Lah wong aku ya keri diingeti kok ngono ae Ora diingeti. apa-apa Sing kek. diingeti Cek, cek. kok ngono ae yo. Iki enek setelane. Delok. Lho. Lho. Tuh. Lho. Wah. Nah wis setelane Lho, iki ngono. panggai. Malah kayak dolanan. Ayo le gandrungen le kowe le. Ndang. iya. Belajaran ki karo tuwek-tuwekan Rita. Kok nek wis pinter karo sing enom. Alah. Kangenku tanpa umpama. Kangen karo aku. Pola kok jaran. Kaget ae. Ngene le, nek karo cah nom ki polahe trah yo ngene iki, nek karo nah iki lho tak warai nek belajaran karo sing tuwek sik rene.
Walah. Diwarai ya. Iya diwarai ndang kene. Nek belajar karo ngono kuwi. Nah, nek belajar ku nek wis pinter lagi karo sing nom. Oh iya. Nah, Kangenku Nah. tanpa umpama. kilo. Ngene ya ditekoki to kok. Ditekoki. Dibimbing Pak Mano. Ditekoni piye? Ditekoni. Wong ayu garwanipun wong akeh. Duh, Garwane pun kakang. kakang. Garwane pun. Nah, Pun kakang kancane oke. Nah, ndan to. Bisa lucu Duh. ngene ya. Duh, wong ayu garwane pun kakang Yayi. Dalem Kang Mas. Lho piye? Halus Wes kaya pemain ketoprak tenan. Obong. Penak iki. Penak sing nom apa sing tuwek? Penak sing tuwek bae. Lah iya. Halus. Tekoni deh, dibimbing. Ndang nih, tekoni sik. Piye rasane atimu nih, Mas? Kepiye rasane pun atemu nih, Mas? Alah bungah banget Kang Mas. Iya. Apa ya ngono ta? Hei. Jana. Karo diterus ya mong sliramu. Ndang, karo tangane didemek. Ano. Mong sliramu. Salim dicium. Nah, Kang anu dadi. kaya mboke karo anak air budal sekolah. Talange ngati. Pengen mak apa ngono lho, pengen mak apa. Pengen mam apa tekono? Nih Mas, sliramu kepengen maem apa dedaren apa? Nek aku Heeh. pengen maem jajan Apa? kaya pizza. Aja. Yo. Dek iki Yo. rasa percaya. Lah ngapa? Dek iki mangan pizza mencret kok. Yo. Mbok yo lumrahe lah yo umume Wis tuwek wae. kok. Mangan Pizza. pizza. Yo bene to, itu namanya tua tapi berkembang. Lah wong mangan Perkembangan zaman. Lah wong karo Sinta wis ditukane kebab lho mangane wedhus. Dikira apa? Iki panganan apa to, Nduk? Kok iso enek sukete. Sangat wedhus. Ayo terus. Dan terus jajal gandringen kuwi. Wo slawas sanggonku nunggu. Gantian karo nganu sing perempuan. Karo garwane. Garwane ndang gantian. Karo dilus-lus pundake. Dirangkul. Dirangkul dilus-lus pundake nah. Alah. Tak dongane muga-muga bubar sinem ndang meteng. Hei, Ngomong wong Sinta wis kuliah kok, anake wis kuliah kok duwe adik neh. Ya ora apa-apa ben gak kesepian kok. Aku wis duwe anak loro karo iki. Nek ndase. Loh, geceken sisan aku. Randin ya. Piye le penak sing kuwi apa sing kae? Enak aku ya Mas ya. Penak kene jane. Oh. Ning saya suwe kok aku masuk angin ya. Gayamu njajal kono. Iki penak lho cah ki, Mas. Kok Apa? penak? Tuku jarik barang separo. Gak sah full. Lho iki mau serbete bakul warung ku mau. Warung iki. Iya. Tekan. Ayo ndang. Ngeling ana Digoceki tangane to. kala dina ke Nah, muter. pungkur. Nah. Maju ki Piye, ratik piye? maju ngene kok coba. Aja mbok suruh. Ratik maju ngene lho. Nah. Aja mbok suruh. Ora geduk no kok kamar. Ora rumangsane. Kone jenenge ra sopan ngono. Lah iya. Alah ndak sakit. Ora sopan kok Lah wong ngene sinden apik-apik kok mbok ngenekno ora sopan ngono. Lah kudune piye? Lah kudune. Aja madhep rene, Lah, madhep piye? rono ngono lho. Oh, madhep rono. Oh iya. Lah. Lho, kok cek bangga. Lah jare kon madhep rono. Wis to. Lah ku mau piye? Lah iya. Cek to. Aku ki arep teko. Lah apa? Victor ki jare ki krumu tetap apa ora to, Mas? Yo, pocokan. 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 Ora ngene mbok yo ngesake to, Mas. Kok mesane apa to? Mbok ditukani seragam mosok klambi kok dilinting sampeyan mbane iki lho. Lah, piye? Mbok yo Lho, khusus kuwi jenenge termasuk bagian dari style lho. Tuh, Style dilinting ngene iki. Tuh. Telop. Hem barang ngono hem dilinting. Dilinting. Kuwi style. Liyane Aku- jo. Aku ki bayangne. Ngapa? Iki ki baso apa ki beskap apa nganu apa ki jenenge tunik aku ngono. Ki ngono daster jane. Lah ya tak kira terus? tunik.
Ayo le. Iya le. Sliramu nate ngendika Dipangku to le, dipangku lungguh. Nah, sing wedok dipangku. Nah, wong lanang iku kudu kuat mangku wong wedok. Tanggung jawabe nah, ayo Nduk. Dipangku, bongko ya karepmu kowe. Kene yo Mbak ora kene, engko mbok lungguhi kene kok. Ya wis. Dipangku. Dipangku. Kok ya nganggo kathok dalam barang. Lah rumangsane ya. Oh alah bae panjake kok ya. Pojan. Ya Allah, Nduk. Nyapa? Sedintul-tul. Mosok penak apa ora? ora. Ora krasa. Ora. Udan-udan ngene iki ilang kok. Mosok ora krasa. Ngendika. Ora krasa. Mbak ya Prasnola. Mbak ya pengen lungguh le. Jajal. Beget. Lho. Wis arep mbok uyuwi lho. Mbak ya pengen lungguh kaya wingke lho. Ya lungguh umpame. Meneng lungguh apa ora? Lungguh. Ya. Meneng apa? Iso diperkosa lho. Ya penak Mas. Tiba. Pintar pen laborator. Tentang bawa nono to Mas. Mas, bawa nono. Jan. Penak Penak piye kaya ngluguhi klosat ngono modele. Nek kowe ra iso lungguh kene Gayang. Lah iki lho dibalik. Ngene lho. Katoke Puma. Nah, Mah ndang to. seliramu nate ngendika. Aduh. Kasno. Lahir. Bisik. Katen. Iki apa? Iso dipasne langsung. Baten. Penak. Kok iso ngene. Bisa kaya cacil numpak odong-odong. Ya, tinggal keterangan ya. Dadekke. Ya, ayo, Dek. Jogeti Mas Victor. Jogeti Mas Mas. Victor. Yo. Heeh. Dados. Tung-tung gentak ora to? Ya. Ayo. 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 Kegedean tas.
Lanjut. Aja lali pawalingku Yuk. aja lali Terima kasih Mbak Denko. Mas sami-sami. Victor. Ya udah. Terima kasih Mbak Denko Mas Victor. Cantik dan ganteng nggih Mas. Nah, nggih no. Sampeyan ana sing nyalami lho, Mbak. Ingkang pundi? Niki ada yang salam buat Mbak Oh, Manohara. ije. Salam kagem Mbak Manohara. Nggih. Monitor dari rumah. Sinten? Mudin sambi robyong tumpuk. Oh alah. Nganu to. Mbak Mutin war to. Nggih, sugeng dalu Mbak Mutin. Udah enak to. Nek kene to. Ndi to? Udah. Kok Oh. sapa? Nek anu dagelan harian niku. Lah nggih. Monggo dipun lajengaken. Mungkin ajengaken ki ana sing nyuwun Pamungkatanipun. lestari. Lestari sinten menika? Bertiga. Bertiga. Mbak Pesek, Mbak Trisa, Pesek. Dwi. Oh, Jumeneng. nggih. Monggo Yuk, berdiri sepoti cahayu. cok, sepoti cok. Yuk. Yo. Hoi. Sik. Jogete iki mengko ora kompak kok kluntrung. Jaluk warah Mbak Mano no. Ayo baleni nih bareng-bareng. Dicontohi sik, diam sik, mengamatkan, Sinden itu harus bisa memikat penonton. Oh. Harus bisa menghibur penonton. Sinden kok kluntrung. Wis Anu, kaya wong Eja, tandur. di menghadap Mbak Mano semua bertiga, ada sini. dicontohi musiknya. Pargoy dulu. Yuk, sepatnya yuk. Sing mau. Nah, Madep Rono. Ya. Krono ki ndi ta? Nah. Belakangnya dijedit nih. Dimati sih. Dibadak nih, yuk. Dibadak sih. Ayo dibadak nih. Tangan nih. Bar kuwi genti Madep Rono. Yo. Mas Tris, penakno ya Mas Tris. Ya. Ora penak pecat. Madep di. Madep depan dulu dong. Oh, depan. Ya. Yo. Sinden itu harus begitu sayang, harus kompak.
Kamu kalau menjual kecantikan aja di guyangan banyak. Hei, Iya toh? Iya apa ora? yo kok sidan kok pada nungguyangan. Ora mate menjual kecantikan. Oh, iya. Harus Maksudnya, bisa memikat. harus bisa memikat. Kita harus suara harus dapat, Iya. kecantikan dapat, luwes dapat, menghibur juga dapat. Iya, dapat. Nah, wingkop mesti payumu larang. Dan aku kluntrung selawe moh. Coba lagi, yo. Gerakan pertama tadi. Yo, ayo kita nih. Ayo. Kanan, kiri, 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 kanan, kiri. Hadap depan yo. Oke, nah, iki gak mau proleh latihan. Nah, ya. Iya toh. Jadi daya Bersama tarik koreografi Mbak Manuhara. Nah, lagi berarti Astabrata itu semakin meningkat. meningkat. Ngono lho. Oh, ya, Oke. Ayo pesek, kluntrung. Daud, Bobi. Ayo sayangku. Ayo. Nyanyi bareng-bareng Lestari. Ada dua permintaan Lestari kok kita harus milir. Ayo dipilih bertiga. Monggo. Sing kirane kompak putih. Lestari. Lestari. Nah, bar iki Bu Parsinem kali Sinta. Engko Ya ngono Terus milir. dong. Iya dong, harus dong. Tak. Bu Parsinem moh. Kasepuan. Yo, Lestari ya. Ayo Cahayu gerakannya disamakan ya. Oke, tarik. Oke, terima kasih. Terima kasih bertiga. sayang-sayangku yang cantik-cantik, boleh duduk kembali. Satu kali lagi ya Mbak Mano. Oke. Dek Mas- Sinta aku penutup. Dek Sinta sama Bu Parsini. Oh, ya. Ya enggak. Bu Parsinem kok Bu Parsinem kok Bu Parsini lali aku. Selindro. Slendro. Sepati cah sing selindro cah. Lungguh neh urut sepati kok ngadeg. Yo, coba kayak apa yuk? Ayo dong. Yo. Plon cemplon anu ki kreseke anunan sik plon. Ini Mas, supaya ganti pempes ya Mas. Aku sesuk kok guatel. Lunggone bagus. Lah bangetan. Mangane wis gedhe ki aja ngompol. Ora kok sesuk kok gatel tak rasane aku. Kok kene tak kukure Mas. Ndak wis. Heeh. Loh. Piye? Lagi ijal lagi. Plon. Walah plon. Niku ngefans jenengan lho, Mbak. Alah ora. Kok iso salah ora. Aku ora pengen diveni cemplon. Iso. Kok kaya wis apa padha wedoke kok. Hei! Ya Allah, lali kelepasan. Ora lanang kuwi ngamut e. Lanang kok nek omong kok mencep-mencep. Ya kuwi jenenge pria anu apa iki soft spoken. Alah. Soft spoken itu gitu. Sepok-sepokan tidak kasar. ngene. Sepok-sepokan muni ngene. Kok ngalah-ngalahne mbokku kuwi lho. Mas aku kok. Anu sambel kemangi ya, Dik ya. Astabrata ki suwe-suwe kok Sambal padha kemangi ya? tularan ke aku kabeh. Sambel Oke. Kok sambal kemangi to, Mas? Napa? Kitir sumilir tadi belum loh. Oh, nanti ya gara-gara. Iki Masa diwalik terus. iki?
Hah? Saiki. Nanti. Saiki. Ki nek permintaan jangan asem, jangan Oh, asem. jangan asem. Usah muter jangan asem. Sambal kemangi maksudnya. Iya. Ki haho kok. Aja hiya-hiya. Nguyuh dituntun kok. Eh. Ngerti ngono buak ning guri ngono. Lho, gembrang tabuh lho, Pan. Ngono kuwi sangu nganu botol aqua. Yo, coba kayak apa? Yo. Ayo, Dek. Nggih, Mami. Heeh, goyang ya, Dek. Iya, iya, Mami. Heeh, pinter. Kaya ngerti nek aku gremo ngono lho. Hei, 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 Dek. Oke. Jangan asal
aja lali Gusti. Terima kasih. Nganti ditutukan. Digoro-goro ya. Iya, nanti ditutukan ya. Ditutukan. Ya, ngerampung nelakon sih. Nutuk nelakon Banjaran Gatotkaca. Oh iya, mengko perkara lagu-lagu ora guyon sakayange ning Patet Songo goro-goro. Ya, aja terpaku anu ya, Cak, karena situasi dan kondisi sudah terpaku list garape ya. Wis manut ngarep mawon. Ya, yo kaya ngapa babare lakon. Yo surak semprang bareng tumandang.